Jakning wong loro warga Desa Menongo, Kecamatan Sukodadi, Kabupaten Lamongan, ngaku gak tahu entuk bansos sakjeke pemerintah nganakno program Keluarga Harapan utawa PKH sampai bantuan langsung tunai utawa BLT. Loro warga iku mek isok nesu ambek ngelus dodo ndelok tonggo-tonggo liyane entuk bansos. Akeh wong melarat sing nesu ambek ngelus dodo, mulai gak tahu keduman bantuan sosial utawa bansos teko pemerintah. Kaya wong loro warga Desa Menongo, Kecamatan Sukodadi, Kabupaten Lamongan, yaiku Suharti Mbarek Suyit. Suharti salah siji rondo warga Desa Menongo ngaku gak tahu entuk bansos blas sakjeke program iku dianakno pemerintah, mulai teko program Keluarga Harapan utawa PKH sampai bantuan langsung tunai utawa BLT. Mesyo gak tau entuk, Suharti gak tau iri nang tonggo-tonggone sing wis tau entuk. Mesyo nesu, dhek yo gak tau ngreken entuk bansos apa enggak. Dhek nganggep lek pancen durung entuk bansos, yo durung rezekine. Padha barek Suharti Suyit, salah siji warga Desa Menongo, yo gak tau ngincipi bansos. Mesyo ngono dhek yo gak kedonyan barek nguber bansos iku. Suyit mek isok pasrah lek pancen wayahe entuk, yo engko entuk dhewe. Durung rotone tumtuman bansos iki yo sik dadi salah siji perkara nang tengah-tengah warga. Akeh sing wiji tumtuman bansos iku ana sing durung tepak sasaran. Pole ana wong sing gak pantes entuk bansos malah entuk. Zulkifli Zakaria, CTV.